Halo ale boys, ajak lali subscribe. Assalamualaikum. Nyan ya, biasa nih nang omah dan nang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, anjay sama kok atau ketok? Waduh. Tunggu sih. Ya apa ceritanya? Ngopi sih. Kopi ini siapa? Kopi ini dah, ya mau isu. Man. Bu. Isi bangke ndak ono wis lodong wis tak ngene. Ya rokok ini. Rokok. Ya apa ceritanya? Ceritanya yo. Butuh boleh ceritane iki. Aduh karo ndak saya cerita. Kemarin metong gila wedang gini. Apa ya mang? Lah ya ndak saya cerita ae ya. Iya. Ya apa. Jarene tuh. Ya ndak saya cerita ae wis. Jarene cerita tuh. Golek iki jagulon tok kono wong tuwek kok. Nanti Nyarang. dia ini masih kemarau kok sih nyarang. Lah iku keliling iku wae dhewe ono wong gawe iku ndek etan iku. Tuh. Sik payu ae Riko. Sik sakti Riko ta. Wo, ngenyek kon. Mosok sik sakti. Ojo boleh mekake koyo ngene. Lha dari jin. Iki ora lho iki jari opo? Iya lek iki jari manis. Kok ora kon iki rasane manis iku kok ora. Coba dilaten iki. Boleh kan biar intine jari manis. Dilaten. Oh, boleh. Rasane. Terus kono ora nek iki jari opo iki? Lek iki jari iki. Iki iso asin dan ya kemarin. Mosok iso jane iki. Kon sik kate ngetes nang aku. Ati soda. Wis ora oleh kene wong gudange wong sakti golek pengalaman. Lah ning ndi? Iki jari manis. Iki enak manis wong jenenge. Lek Meremo iki malah iki rasane asin. iya ta. Iya. Meremo. Wis. Silakan. Yo. Asin. Kok sing kurang percaya kok. Kok sik wingi kon kenalan. Kok sakti jam? Lah kok sik tas weruh. Lek kene wis pancen digudangi. Iya sakti ya. Sik kurang apa maneh kok nang aku. Tambah hebat. Masa mek gur mek ngene tok ta dhewe kate percaya ta nang sampeyan moro-moro percaya. Kon sik pacet ra. Wae nang aku. Tak ngono ne. Wis ayo marine wis. Dhewe benda-benda gaib lek kono anu. Nanti Lek kate dicekel-cekelan ae. temen lo yo. Lah iya bisa ayo. Ayo wis. Ayo, Dalis. bos enter. Yo. Dalis. Nah, Yuk. Nanti. Delok ani, marine. Ajibik namanya apa iki? Itu kopi tiga. Dicukup karo apa? Kantor pos apa? Ya wis pokok embo sing cepet DNT kena iki. Ayo cepetan aku wedi iki. Semeneng ontenono lek aku gede cekel-cekelan kok sik tak percaya ae kon nang aku kon. 2019 cekelan gaman, 2019 cekelan duit. Iso kira-kira. Kon kok sik tak percaya kon nang aku. Tak tekakno Mas. Ono montrone. Apa mang? Pedang apa iki? Iki sing kate tak kena awakmu. Lek ndelok rupane kok pedang naga puspa iki. Ndelok. Pedang naga puspa opo iki pedangane putune Pak Matolib ngene iki. Aduh.